250. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Ados kon karo Mandura. Niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadangku Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana negara Mestina. Bareng aku weruh suwaning Werkudara Janaka, rasaku kaya wis ayem. Dina samengko bakal kababar jagat anyar. Ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa, lah kok malah kuwalik. Yai Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang sedaning kadangku Yai Prabu Ndwarawati. Wisa Dewa. Dewa Wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adhiku lanang Yai Ratu Ndwarawati. Sadurunge kowe ngrangket marang Yai Prabu Ndwarawati tak kandhake karo adhiku lanang mbuh dadimu parke. Ningali lumajaring ratri linenggak jangganira kapisananing prang Bratayuda. Linenggak kapisananing prang Bratayuda. Lole kentos walu gembol manyor-manyor duk ning dungkul wana dadi alas dadi wana. Werkudara. Durna bapakku piye? Janaka kula maring adhawuh bapa menemban. Bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu. Tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ngger ora usah dadak wedi, kowe aja nganti kuwatir. Maracadapa nam-namen jroning atimu. Petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung. Kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndwarawati. Yen anak Prabu Ndwarawati kelakon dipondo, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanturugi kula bapa penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndwarawati swala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndwarawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh nayaka Ndwarawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndwarawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndwarawati aku ngbawa matur marang sang anak Prabu Ndwarawati. Yo Durna bapakku kaya tak dherekake, monggo bapa menemban kula dherekaken. Ah
jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hawita denceng dencengan miwang sukmana madun ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara nun sewu Koko Prabu adamel kaget sotaning manahipun ingkang raying Ndrawati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna Datampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti kalawan Kakang ora liwat pudyastawaning pun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya surakara kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndrawati. Koko Prabu nggih sumengko pengawak Bodran Damar Sasi Gita Anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu Kresna wonten paring dawuh praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho keplajar saking negaring Ngastina ya sababipun menapa jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndrawati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya bener. Ning niki ora bab perkara Werkudara gore suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih. Bareng dheweke tak takoni, "Dasarmu apa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun?"
akeh-akeh nggone matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki nggudu sirna Margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthiki Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmuing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau rali kejaba mung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing enteng nanging perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa. Tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa, gedene si Adi bisa diboyong marang negara Mestina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat. Sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selakjer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Adi. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina Kresna. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking lip layaping aluyup. Dereng paripurna sami mbal wacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagyat kadru kasanata Ndrawati wau. Kang kiare wangsit pindha kombang ngangacaping tawang susuh angin ngendi nggone
susu angin ngendi gone oh mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna kandhak blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela tansah pinaringan ing kawidaten ing sambi kula sowan kula nggih kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima inggih Penemban kula tampi Werkudara slamet to Di ya slamet Arjuna slamet iya inggih Koko Prabu tansah pinaring kawidaten ing sambi kala bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanono ya Dimas inggih kula pundi nggo jimat Bathara Wilujeng oh inggih mbok ampun kados ngaten to Ngger wong sing jeneng Dayo kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to sampeyan Wilujeng napa mboten Wilujeng nek Wilujeng ki syukur oh inggih wis deg-degan aku urung Werkudara slamet yo slamet syukur Janaka slamet Koko Prabu Wilujeng syukur Koko Prabu nika sengel lho ya men iki tekan kene iki ra urung arep boyong karo sira Yai Prabu Ndarawati sing ati-ati Kakang Mas kula ngaturaken bekti senjaki tak tompo Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti iya senjaki tak tompo senjaki aku kok ora tok bageke senjaki Bapa Durna Wilujeng oh iya selamat syukur lah ngono lho kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan ora usah dadak padha regejegan aku ki pendhita kowe satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem tentrem nggih ngono ya senjaki sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku mboten Bapa Durna mboten kula ngabekti kalian panjenengan syukur ayem aku Bapa Penemban wonten dawuh Ger wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Darawati menika ngaten nggih Ger sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka ingkang anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa lho nuwun sewu gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin samenika sampun lulus sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih inggih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa oh ngaten nggih kersanipun adi kula kekalih menika menapa menika ngaten nggih Werkudara kaliyan Janaka menika lampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, nggih, gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati Koko Prabu kendel. Ya aku kuwatir nek anti Siadi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik ki mon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe.
Janaka kowe matur Janaka sarate loro matur marang Kakangmu Ndrawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika istrinipun setunggal. Inggih menika mboten sanes kejawi. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wing matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syaraté loro yo. Oh nggih nggih kula badhe matur Bawa Durna ngendika. Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bobo Dono apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iki menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndrawati. Ing ngangka kalih kedah syarat srana inggih menika suwun Semar Bathara kedadipun bonto wonten negaring Astina. Mangriyen. Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur nggih, syukur. Nek ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjanipun rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sawetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku kerincungen sikile Nata Ndrawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndrawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndrawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Anggeripun kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Oh. Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra mahning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra mahning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine?
kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus, ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa coba? Upama diukur aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal manyan-manyan dunan jungkul wana jaya-jaya mana jamaah beberan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah tak ngenteni apa-apa, bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala kok Prabu dipun manuman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Nggih, Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos? Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Oh Prabu, nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi pangurasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon. Panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Njotos. Sip ngono kuwi Srawuh. Ketok bres. Lah iki. Koko Prabu kendel. Oh. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih.
Ora kena. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sedika ngestaken dawuh. Apa kamane? Syukur ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satria sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jatosi terus lagi. Koko Prabu ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndorowati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi, panjenengan boten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu iki. Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngico-ico Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Mati kowe. Mungsu Setyaki kanggo popor ngene aku. Modar kowe. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Koko Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Koko Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan gak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon Jatosi. Wah, aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Koko Prabu. Kon durung mriko? Omo. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, cangkel leleng. Wanun. Wani tenan. Wanun. Lho, padake Senopati Ndorowati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati mung ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil. Inggih. Ya iya. Rumangsaku kok kaya bentuk tutup to. Kok Prabu lenggar rada mburi. Yo. Lho, kuriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wanun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudon telu saurupan. Arep cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah
kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora iso wani wadake yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok kowe. Kathokan wus. Ditonton mawe yo ayo didelok menang sapa? Aku mpotohi Setyaki. Nggih monggo. Keparanggul mungging ayuda bawatnya bentar bawatnya bentar kebabangnya mungging aloka Setyaki wonten dawuh Kamas wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kelawan Bapa Durna mungsuhe Janaka? Nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna, nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walang ati Setyaki ketokno kasudiranmu cah bagus. Janokarta kapake. Badhe kula banting kowe. Apa enake dhewe. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani milara, kowe padha karo milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajeng angin kula males kalian
Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kosek to iki ora mutu lah carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe naik dhewe kok Setyaki arep balas kok penging iki piye? Nuwun sewu to, Koko Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Kok jeneng wayang kok ora omong iki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Arjuna ora kena males. Desundi. Suramutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku iki opo dadi kowe aku wegah kono ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku wis ora masalah. Ning padha karo kowe kok ora padha karo samajengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa gelut ta dadine peraturan ki jero cara ngendi. Lho blas ngono blas kono anem bus kowe ngantor bus ngono aman dadi penabane tonton ora kowe ora blas ora aku ora ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono maju neh. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah bejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu. Kowe ra bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bales ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun gesang ora muga aku gak Setyaki aja omong kaya ngono. Mo Setyaki ku aja ngucap kaya ngono. Natanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndorowati supados kula pejah wonten ing babaratane tresna kaya ngono lho tresna. Mbaya ta wene kalau jangan Setyaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Kawate kaselamat aku iki. Nun sewu panjenengan iku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis e Baladewa kok padha karo Petra Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho. Ya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Koko Prabu Ndorowati. Menawi wonten lebat kula slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah samawi kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna bangeten. Kowe iki dadi ratu-ratu. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo aja meneng bae. Walesen Janaka. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono mesake. Disayat kene mriki. Dijawel kene mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kene mriki. Ha, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake panjen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Ya, ya.
Setyaki, wonten dawuh. aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone ning kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbumak jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati, kowe kena pamer, ning aja males. Oh nggih, mboten napa-napa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cupacup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Aku tau tuku wisata, tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimot turut dalan. Menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbanggula cupacup dengkle apes. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkatos Dyaki. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Motar apa kowe? Ora ono sing iso mandani Dyaki. Mesam-mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Senjaki. Lho, apa mentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar. Kula aturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, mburi. Gondodo. Kacariyos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kowe aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna merga layu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga njebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono ya. Nyo. Mati dening aku. Nyo. Sirna Margalayu kula aturi nyobi. Setyaki Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka ki jireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu, monggo kula aturi nyobi.
Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok le bunga banget bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Inggih. Setyaki Wonten dawuh. wis marem Dereng. lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diam perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk ngau keris, malese suduk ngau keris. Nek ngasake nggone ampuh ora mati ora lara. Tetep ora gleleng. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos, Pengen. kembange balekke sik. Mangke menawi pun jotos. Kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki. Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Lah terus kowe Bareng kula badhe males. malesa. Estu. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lah kok Terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. ora bu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Setengah mati. Ah iki wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira linjotos, Werkudara ping linjotos diwaleske Durna. Men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kandhawuh. Matane. Monggo. Teko-teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Setyaki, ayo. Wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5. Mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. 8 selawe 52 114 ayo walesen kon walesen mati ning aku. Wah, ulun ditendang kok sirah digathuke. Monggo ratri nendang sak rusane. Pecah ndasmu kajengipun, pecah mboten napa-napa. 114 tambah. Tak hitung. 114 tambah 90. 273. Ngawur yo ben. 340. 390 850 walesen kon males walesen.
50 sah. Lego. Weh, setan tenan kowe. Kowe ditendang kok ngendani. Mana aku kecemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso mangrampu arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Aku cara guyu setan kowe ah. Aku cara guyu ta kowe? Ora apa wong nangeme ditutupi ya. Ayo, Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sita gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku darah do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo, Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kok kon nyekel aku? Ora iso. Nyepelke. Nami Begawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Kunjul turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Setyaki. Kula aturi lenggah. Aku jara. Iya. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to bareng jara. Aku aku bareng jara. Oh, ngatur saka negara Ndorowati dhisik bareng jara. Aku junjungan aku gendongan bareng jara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh bareng jara. Kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun gandeng
Anggenipun mboyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe mboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndarawati kula nyuwun tulung Ndarawati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Sri Bala Dewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Oh, yo yen pancen kaya menapa Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki. Mangke mindhak ribeti. Wis samangke kula piyambake badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Siadi ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, surtiti ngati-ati tunggu-tunggu digawa ya Yayi. Gus. Sampeyan rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Napa Ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggali? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem. Mboten sah dipun penggalih. Ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanono-nono. Kiai Semar ingkang ngedeng lelumban lelidang nitih palwa. Ana ing satengahing bengawan wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggonku mungu saka nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa. Lah kula tasih seger waras ngenten. Sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok. Nggo sikek, Pak. Impen iki ya ana werdine. Impen iki dipirang werna telu, titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora sandadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing aturke gareng niku bener lho Pak. Mengki nek impene Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dase. Wancinipun menapa Ndara? Putra dalem nalika aku guragapan saka Nindra. Wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Petra. Lah ngandel ora. Tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadura dase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapete karo banyu iki ora tek apik lho Pak. Monggo keli. Wah kuwi sayane ora apik. Nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik. Ta Kang? Mbuh. Aku wis males ngomongi Semar iki sedo karo ngomongi tong kosong berbunyi nyaring. Terus ora bakal digugu omonganmu yakin wis to nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe
ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar diomongi ngayal kok ora. Piat langening kalangguan aklar pandan monsar tinon lir kekonang sureng sara tetan padang kasor lan pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga katrenjuh praptaning Raden Janaka tuwin Raden Werkudara karya kagiat Lurah Semar Badranaya lang yen dia mangungkung Katen prayitna semulire seko balik titiyane kandaya nitrisanya purnama sasi enten apa Gus Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar Ndatompo ya Semar Ndatompo Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku ndak tompo. Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula ya Abimanyu ndak tompo. Enten apa Gus? Lah kok njanur gunung Kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karangkadempel. Kakang Semar. Kula praptaku ning Karangkadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab napa? Ngertiya lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina keparab Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggiling ingkang kudu ndak aturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karangkadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka, ayo tak kanthi ora sarana bandan. Aja nganti disin-isin dening kawula sak Karangkadempel Kakang Nayantaka. Anut lakoning Kurawa ingune patine Sang Abimanyu ana ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata nuwun sewu Kanjeng Rama menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama
Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa. Kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng panggelembu ing para sata Kurawa Kanjeng Rama. Abimanyu, kowe bayi wingi sore ngerti apa? Kabeh iki tak lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa. Mukti lan tentrem ingkang pundi? Teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebantenipun Siwanayantaka. Kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti menapa legane ati. Ayo batu coba. Abimanyu, anak ingkang ora ngerti kalawan wong tuwa. Kowe labuh karo Kakang Semar. Apa mbok anggap wis bener patrapmu? Perkawis bener kelawan boten badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti. Upami kula menika wantun kaliyan Kanjeng Rama. Mongko nyatanipun dening Gusti ngakarya jagat dipun anggep lepat. Mangke menawi sampun titiwancinipun badhe kula saur. Mangsa kalanipun bocah ngeyel karo wong tuwa kaya apa aku njaluk tak ajar. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama. Iki ngopo? Rumasake nek Semar arep tak bondoi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit to. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar cocok ora wedi. Ayo, kowe iso mbayang Semar yen to wis gumlundung sirahe nala gareng. Piye Reng, tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe. Aneh-aneh Gong, ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Wah, anak-anak Semar malah ngribeti lakune Werkudara, sifat angin mutibamu.
Kilurah Semar Badranaya Wuninga Dyan Abimanyu kendhang kapracundhang nalika semanten sangyaning para putra Kilurah Loro Gareng Petrusma Kilurah Bagong ugi kendhang kapracundhang kuntal kaprapal sigra ngeningaken cipta mumbul ngawiyat ical Kilurah Semar Badranaya Pramana manguswamya ngambreng kati karunaning kaswasi yen aneng marga memalat kung dosang gondo Astratmaja Kakang Mas piye Kakang Semar ilang saking pandulu ical dipun kedhepaken karang kadempel katingal suwung wah yen nganti didangu Harudewa Wisa gurune awake dhewe kepiye dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik sakmangke sampun boten mampan wonten ing karang kadempel yen nganti mengko eneng apa-apa monggo dipun tanggel Kakang Mas Kraning ngraying Madukara kemawon Kakang Mas Sumupang wangaruna kadenetraning Pukarapo saptaning kokila ren kanikara sakatar
kene dongane engkung lir wuwu sing pine panca tokeng ayamono bilanging Semar apa to wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun mlegegek sadulita mel ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata lha kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil pejah gesangipun ingkang abdipun Semar terus kula ajeng nyuwun priksa Semar niku napa kula niku mung derajate ngaceplik kula niku mung Panakawan lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel srana murunging Bratayuda menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados saratsana murunging perang ageng Bratayuda lathik Semar terus kula niku napa cobi kula suwuni prisa Semar saya dikabeh ingkang dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata ngerti yo lamun sejatine apa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau mungkin Arya Karti sampeka kabeh mau mung akal ukiling si Duryudana nggone tansah lan kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Natandrawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban manglurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci kados sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar Swareka ten prayitna samurire seka balik tityane gandayane trisanya purnama sasi kilar-kilaran ning tengah latar nanging kita aja wujud kaya mengkono kita bakal ulun dandani wujud brahmana supaya tanding sak bobot karan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar oh gunjang gancing langit kelap-lapaton lerekin canging risang mawe gandrung Semar kita wis wujud brahmana tumuli mudhuna ning jagat kita ulun paringi peparap begawan asmara santa inggih kula nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Semar
kala narpa Kresna tantulasa hanya kloring mering Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat Dewa Bathara bener apa kang dadi rantamaning atiku Werkudara kalawan Janaka sawise ngampirake Begawan Durna ana ing Sokalima lah kok lumarep ning Karang Kadempel mesti bakal mbondo lawan Kakang Semar nggone bakal didadekake tumbal wurunging Bratayuda Jaya binangun saka iku pertikele Begawan Dewa Wisa ya muga-muga Panakawan bisa dadi srana wurunging Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Singgian wo nala gareng nggih wonten Jawa ta Petro nggih Bagong us basa to nggih saka ngendi Prabu ngaturaken ketiwasan Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngambaya panjenenganipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya binangun larak tenan to kok kaya wong gebuki kasur to Truk kaya disetel kendange babak. Ayo sike kaya kok dituthuk barang ora. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet. Nginyen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para wadu kaya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Petro non iki eneng pendhita nggih pun terus langsung disuwuni prisa mawon sampean sapa menemban nami kula Asmara Santa lho oh pun boten saniki mawon iki Asmara Kakangne Wahyu udu kok ora niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki aja ngawur to kok ora kowe tak sebdake dadi celeng kowe ora sak penakmu dhewe aku Asmara Santa penemban ana dawuh apa sinuwun menapa kula dipun parengaken nyuwun sabiyantunipun peremban kowe butuh tak tulungi kowe butuh apa kula menika nggadahi mengsah enamunipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina menapa penemban sagah mejahi mengsah kula yen pancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro nun rene to nggih pripun tak wenehi layang nggih diaturke Ndara Jembawati udu lah sapa ning Ngastina terus menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isi layang penantang.
penangsang, penantang. Terus mungkin nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga, ngono. Oh, nggih. Aman ngono ya, nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang ini dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa ya adem. Wis gek ceket-ceket nggih. Janaka Werkudara kaya wis bali sampun meremban ya wis. Kadangipun Kakang Yai Arjuna apa Dewi Werkudara entuk gawe apa ora? Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negari Ndrawati. Malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndrawati. Tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel. Namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggana dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mengkari Ratu Ndrawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro, nggih. Ngopo suare Ngastina ngaturaken nawala. Kunjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung sakderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik. Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepundhen kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten atur kula matur sembah nuwun nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Batur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan malah ngece. Diwaos, Ger, diwaos nawalane diwaos. Bobo Werban, ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun Nalindra Ndrawati nantang dhateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Nalindra Ndrawati dipun tenggo wonten sak jawining rangkah Praja Ngastina abenajeng mengsah nata Ndrawati perang tanding. Weh lah nyepelekke karo Dewa Wisa. Wis Trombon. Wis diwaca, kalau kadohan kula delok pun diwaos. Sinendra terus duka. Layang penantang saking Koko Prabu Ndrawati Bawa Penemban. Sing ngomong ngono sapa? Ya nganu sinapa Sinun Prabu Duryudana. Terus Gompun godan kok medeni suwe-suwe. Ya wis yo, ya engko dilengkes nggih.
Kowe nantang karo aku Kresna. Pancen kepara nyata. Nanging ora aku ing tumandang. Lho, sapa? Wong Kurawa ngurung jago, aku ya ngurung jago. Kaya ngapa jagomu? Ah, padha-padha tuane. Ya, pendhita gleleng. Oh iki ya. Kedune nganggo serbet nggo sekak. Aduh. Ngerti ngapak-ngapake kok le sambat kaya. Gong, ini ora diplesake. Tatu ya le. Ora wo. Ora kena jak golek dik ya. Dewa Wisa, iki sapa? Aku Asmara Santa. Kowe ingkang bakal murungake Bratayuda ya apa ora? Ayo, aku ingkang tansah gegeki lawan Bratayuda. Bratayuda kudu dadi. Kuwi perang suci, ora kena ora dadi merga jroning Bratayuda bakal kisah sing angkara murka. Kowe sing tak nggo ganjel Bratayuda. Kowe tanganmu sing kiwa gedene ra jamak-jamak. Ngantem ra iku nganti rasane lara. Iki tapak Buddha. Ayo, kapokmu kapan? Kowe kudu mati, kowe sing mati babar dadining wujud. Asmara Santa babar iku Semar Badranaya. Dewa Wisa babar Pandya Betari Durga. Wah. Batobat Kakang Semar. Lah rak tenan to. Jumbuh ngendikaning Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Padawenan. Kowe angkara murka sing bakal gawe geger ning jagat. Sing bakal gawe wisuna ana ing donya. Ayo seminggir. Aja ganggu gawe dulur-dulurku kle. Ngendi jeneng mbleko nang 1 2 3 kene. Sing padha ngadani bersih telaga. Nganti ganggu gawe aja takon dosa. Mungsuhmu aku tak kumbul geni sak rombonganmu. Kula nyuwun pamit Kyai Semar, kula nyuwun pamit. Ayo saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen? Maido apa ora kowe saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndarawati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi aku. Mulane rasa lucu. Wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir. Wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Perkudara rumasane kleru ora? Yo, kleru. Mbah sesuk iki nek arep swita karo sapa-sapa ki talenipun Kakang.
Sesuk ki nek arep kowe Purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok jusak geleme dhewe. Nggih, kula lepat. Ayo bali Ngestaken dawuh. Werkudara yo bali ning kasatriyan. Yo ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo ngestoke dawuh. Paman. Nun. Wonten dawuh sinun. Napa sing digadang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Betari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina. Nek Pandhawa teng Ngastina gampang nggone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndrawati. Pripun man Ampyak awur-awur mawon nggih. Werkudara, ayo bali ning Ngastina.